Ayo. Ayo. Menika rayi dalem Kanjeng. Neng Tilam Sari. Ayo. Ayo. Kanjeng. Mboten kados ngaten. Saru. Dipun permanakaken langkung rumiyin. Cobi mangtang Pun waspadakaken niki saestu. Waspadakaken kula menika sinten Kang Mas kula sinten. Menika estunipun perkawis babagan kaprajan menika mboten wonten kirangipun. Sedaya sampun lumampah. Kanthi mboten kirang setunggal menapa Nggih. Namung ingkang dados penggalih kula ingkang dados goreng manah kula menika. Jalaran Kang Mas Adipati menika mung tansah ngumrom, mung tansah. Apa ya kira-kira menggalih apa? Mengko jojo gek Palestri paman. tansah ngungklung. Inggih. Kuwi ana Narapraja sing ora bener le padha nyambut gawe. Yo dadi penggalian Kanjeng Adipati Dandang. Menawi ingkang dados tanggung jawab kula menika sampun sedaya tumata Kanjeng Pati. Persasat wonten ing negari Blambangan menika mboten wonten kok ngantos wonten dom sumuruping toya menika mboten wonten. Ning kok ngantos sepriki dereng kepareng lenggah menika? Kula nggih mboten mangertos paman. Namung ingkang nate kula pireng. Nggih. Menika nate nyebat asmanipun Dewi Dandeswari ngaten menapa nggih? Yen mboten klentu menika. Menapa nembe ayu menika rak saged nelesih ingkang raka to menika nggih. mengko jojo lagi nandang gerah wuyung. Menawa nandang gerah wuyung menika temtunipun para pangembating praja menika ugi dipun paringi ngertos menawi kagungan wawasan wanita menika nggih sampun pas lan sampun trep awit Kanjeng Adipati menika dereng kagungan garwa prameswari. Nek saiki menggalih perkara wanita kuwi lumrah. Apa ya kaya ngono? Upami menggalih wanita. Kula ingkang saged badhe ndoro-ndoro kula Semelang. Mila kula nyuwun pamit. Daneswari. Ingkang pun nindakaken Garwanipun Kakang wong ayu Daneswari. Saben kados mekaten. Kados bingung to paman. Daneswari, wiwing Daneswari.
Kanjeng Adipati Daneswari. minak kedali seta. Abdi dalem kula Patih Denda Bau dalah para senopati sampun sowan wonten ngersanipun Kanjeng Adipati. Sapa sing nyuwara iki? Kula Ana Kanjeng. swara tanpa rupa. Kula Kanjeng. Kula pepatih dalem. Ana manuk pating caruwet. Kumbang ambrengeng kaya panyenggrenging rebab. Kekidung asmara aku karo Dewi Daneswari. Kang Mas Adipati. Duh, Dirasake aturku. Kang Mas Adipati mbok injih monggo katuran lenggah rumiyin to Kang Mas. Diajeng Daneswari. Kula menika rayi dalem Kang Mas. Daneswari. Kula rayi dalem. Kanjeng Adipati. Kanjeng Adipati. Daneswari. Lho. Kula menika Kowe kok wis guna bau. kok dadi brengosen. Kula menika pepatih dalem Kanjeng. Daneswari gini. Daneswari menika sinten? Uripe pisahan mulya. Wah, cilaka tenan nek iki. Lah wong kaya ngene Sandang pangan bos wis. Kang Mas Adipati. Mbok yo kowe iki melu ngemut kok kepiye kok ora malah. Menak kendali Kok yang kedelarum-delarum nak mboten prayogi. Lah wong aku ngemutke ya ora digagas ngono kok. Kang Mas. Kula menika rayi dalem. Kula pun kumala. Ora wani kowe bae. Menika ingkang rayi Kanjeng. Papan pekarangan den tangguri Rasane kedanan karo padha. Aku biyen yo wis tau ngrasake Kanjeng. Kang Mas. Kang Mas. nah Kula menika rayi dalem lho Kang Mas. Niki ta. Menika ingkang kajeng piyambak. Paman, iki mbok aku tulungono to. Paman. Kowe ngerayi kan. wis Iki lho, kenceng banget lek nyekeli. ngene wae luwe empuk anget-anget. Ih. Panjenengan menika to Kang Mas. Iso ajur umur tenan. Welas dateng kula. Kula menika namung dapur caos pemuk dateng panjenengan. Sapa sing ngomong mau? Menika rayi dalem piyambak. Menika rai dalem kula Aku aturi terus mut ruwin-ruwin. Kanjeng. Kula aturi mut menika rai dalem. Wis sapa kowe? Kula senopati dalem. Sapa? Gunopati. Muhadi. Gunapati. Menika tumenggung Wes. Gunapati. Oh, Gunapati tak kira Muhadi. Kaya kene Muhadi lagi tetak iki. Kang Mas. Iki penggalihe lagi nglambrang tekan ngendi-endi. Kula warga rinake putra kali putri kali. Aduh Kang Mas. Hei. Kula aturi emut Kang Mas. Apa iki? Ampun pun bacotaken to Kang Mas. Ono Mangke jedot keduwung lho nggih. ono gambar kok apik. Ampun ngaten menika Kang Mas. Panjenengan menika jejering Adipati. Ngaten menika ora. Menawi panjenengan menika Piyayi kuwi nek lagi anggenipun tumindak kados mekaten Angel. lan sak mangke kadenangan para dimutake yo angel. Daneswari. Daneswari iki lingsem to ning Kang penggalihe iki Mas. mung Daneswari wae. Rasane
Adem-adem. Ngantos Daneswari menika putri saking pundi? Daneswari ki sapa aku ya ora ngerti kok. Iki kok ana pating gremeng ya apa? Kala wau kang dipun ngendikaaken menika Daneswari. Daneswari menika sinten Kanjeng? Kowe like Daneswari to. Kuwi Ki njur kepiye? Nyun pangapunten Kanjeng. tembungno karo Daneswari. Daneswari menika Aku tresno. sinten Kanjeng? Putri yang Kediri, putrine Sang Prabu Dandang Gendis. Putra saking Kediri. Iya. Menapa kagungan putra ingkang nama Daneswari? Daneswari. Ayu-ayu ning wanita widodari darat we kalah ayu. Sampun ate pinanggih Wis wonten pundi? iki. Sanes Kang Mas, kula pun rayi dalem. Suun Aduh, So- kula badhe nggih pun Suun. nyemutaken terus mawono suun. kok sokon-sokon. Sun lemban Nah, sun lelo lelo. Piyayi iki nek Mas. linglung. Kuwi wis ora eling karo sapa-sapa. Sun pondong mring ilam sari. untuk Kang Mas ampun. Hoi sei. Aduh, Kang Mas. Sampun. Sampun watos kula wonten mriki mangke Wis. menawi keladuk Lungguh kene wae. kula ingkang badhe ngemutaken. Iya dipun adosi. Aduh. Sik. Kowe sangu dom pentul ya. Boten kok. Nyokrok. Anggih Asem. boten kok. Lah panjenengan menika nggih nekat mawon. Ingkang nyocok. Lah wong kula menika rayi dalem kok pun pondong-pondong mekaten. Ingkang nyocok menika kagungan dalem Kanjeng. Nah, Hei, iki kepiye? nah iki dom pentul. Nggon aku ki dom pentil. Mas Adipati menika kowe lho. Ayo tujune sing ngadeg kuwi mung awake dhewe. Upama diadep karo kabeh para narapraja, Motor ya Kang lingsem Mas. to. Ini Bakal kusut asmane. Paman. Injih kula. Ini. Inggih wonten mriki kemawon Kang Wis. Mas. pendulmu wis ilang. Boten. Boten ngaten to Kang Mas. Muga-muga diajeng Adipati menak kendali seto karo Daneswari kuwi sineksenan bumi langit tansah lestari ya Injih. ing donya nganti Dalem setelas. Dipun aku wis pas-padakaken ngrasani aku. rasaning ati. Ayo. Menika rayi dalem Kanjeng. Neng Tilam Sari. Ayo. Loh, Kanjeng. Boten kados Kanjeng. ngaten. Saru. Dipun permanakaken langkung rumiyin. Cobi mang Kang Pun Mas. waspadakaken iki saestu. Waspadakaken kula menika sinten Kang Mas? Kula sinten? Loh. Renggowati. Waduh. Wah. Aduh, isin kesetrum. Wah, iki teles-teles iki setrum iki. Ora ngelingke. Kula aturi lenggah. Wau nggih sampun kula emutaken. Awe lingsem kowe ora ngerti. Boten kirang-kirang anggen kula ngemutaken dumateng panjenengan Kang Mas. Kula matur Nggih, menawi kula- kula menika kula- rayi kula, Kanjeng. dalem. Menika seksinipun. Iki ning pasewakan. Aku jejering Adipati lingsem. Ingkang damel lingsem menika dede rayi dalem. Namung ingkang damel lingsem menika panjenengan dalem piyambak. Ini ora ngeliki. Sampun boten kirang-kirang anggen kula caos pemut.
Namung penggalih dalem menika nembe wuru. Ingkang dipun ngendikaaken menika namung Daneswari. Ngono. Sak menika menawi wonten keparingipun kula badhe nyuwun prisa. Ya ngene, sadurunge ngene. Nggih, nggih. Aku mau wis ngopo wae ning kene. Nggih sampun menapa-menapa. Punten dalem sewu. Agemanipun panjenengan oteng-oteng. Waduh. Lho. Panjenengan Nanging ewer-ewer. Tujunipun kula Ngantos menika. musak masik ngantuk. Lah iki bengi batal kabeh. Ah menika jenengan. Tasih wetah Kang Mas. Ha kene sliramu kuwi tak ngonoke ya meneng wae. Kok mendelke? Mboten ateges kula menika mendel. Lah ya kudune aku ki dijiwet apa piye? Mboten namung kula jiwet kula jongkong-jongkong ngaten menika ning nyatane mboten. Ning aku ya krasa kecocok opo mau. Alah menapa wong kula nggih mboten beto menapa. Kudune ngelekke ngemutke. Sampun. Ana adipati kok nganti kunjana popo kaya ngene iki kepiye? Wuru, Inggih panjenengan menika nembe wuyung. Kunjana popo tegese popo kuwi lara kunjana kuwi edan. Aku ki mau edan. Nggih anu. Patih, Inggih kula Kanjeng kula nggih. ana kedadian ngene iki piye? Iki lenggahanku kok dadi musak masik iki. Lah panjenengan kok kala wae ingkang Gini. masak asik. Ya satipati usung-usung kursi ora masalah. Mboten apa-apa. Monggo kula aturi. Iki ana kedadian kaya ngene iki kepiye iki mau diajeng Renggawati. Kepareng abdi dalem kula munjuk. Sekawit kula katimbalan sowan. Ngono. Namung sak sampunipun sowan Kanjeng Adipati dereng kepareng lenggah wonten pendopo ing kadipaten. Miturut aturipun rayi dalem. Iya. Kanjeng Adipati menika nembe gerah wuyung. Kalian putri ingkang dados telenging penggalipun Kanjeng Adipati. Iya. Kala wau sampun dipun ngendikaaken bilih putri menika asmanipun Putri Raden Ajeng Daneswari. Putri Sinuwun Prabu Dandang Gendesana ing Kediri. Nggih. Kuwi ngene teh. Inggih. Lan kowe tumenggung Nggih. Dendayuda karo Dendropati. Ini kowe ya meneng wae aku nganti kaya ngono. Sampun boten kirang-kirang nganggen kula matur wonten ngersa panjenengan dalem. Namung panjenengan menika nembe wuru. Nggih. Saengga sedaya aturipun ingkang abdi menika mboten wonten ingkang Dipun rewes. Nek kaya ngono kudune tok elekke. Kowe seneng ndeleng aku kaya ngono. Rumasamu tontonan ngono wae. Nggih, boten Kanjeng. Lho malah Boten. duka. Lah tinimbang kula panjenengan eneng-eneng panjenengan ruda peksa. Piye? Ah tujune kula menika bakah. Upami mboten dados napa, Jak? Inggih. Kanjeng Adipati. Inggih. Estunipun menawi Kanjeng Adipati menika sampun kersa utawi kepareng menggalih wanita. Kula menika nderek remen. Awit menika sampun dados pengajeng-ajengipun para kawula. Kawula dalem ing Kadipaten Blambangan mriki. Iya. Kula menika gadah pepunden. Panjenengan menika adipati ingkang misuwur asmanipun. Namung emanipun panjenengan menika dereng kersa kagungan garwa. Menika ingkang dados inggih menapa nggih? Katon jomplang. Sedaya para kawula menika sami cuwa. Cuwa manahipun. Awit menawi Kanjeng Adipati menika mboten kersa kagungan garwa. Menapa nggih badhe kelampahan? Benjang ing Kadipaten Blambangan mriki boten wonten ingkang badhe nglajengaken. Rak ngono. leres. Menapa malih Kanjeng Adipati minak kedali seta menika adipati ingkang sampun kaloka ing jagat. Nah, Misuwur saindenging bawana. Bondo Perbandung semantena para kawula menika tansah ngajeng-ajeng benjing menapa panjenengan dalem menika gadhah prameswari wonten ing Kadipaten Blambangan mriki menika Kanjeng. Ha iki. Leres Ini. Kang Mas. Saupami panjenengan menika sampun mengku wanita lak nggih saged
Gentosan kula ngaten to Paman? Gentosan ki maksudmu? Gentosan menika Maksud lo karepmu piye? Gentenan kuwi aku karo garwaku nek wis jelek karo kowe ngono. Mboten ngaten to Kang Mas. Lah kene kok gentosan? Lah kula menika sauger pun tangletaken kakung ngentosi panjenengan menawi sampun krama ngantos kula menika dados prawan tuwa. Nganti adikku dhewe dadi prawan kaset. Lah menika Injine teh inggih dos pundi Kanjeng? Menggung Gunapati kulo itu. Nggih. Kula Bendo Bau. Iki sejatine aku nganti Kunjana Papa kedanan putra ing Kediri Raden Ajeng Daneswari mergo aku nampa wangsiting Jawata. Ning iki tenan. Wangsit. Wangsit kuwi dumeling ana talinganku, aku ora nedengi nendro. Aku ora nedengi turu. Nanging rikalaku ana ing sanggar palanggatan. Sanggar pamujan kekutuk menyan gedene sak sirahe singa barong. Ing kono ana dewa kang paring wangsit marang aku. Ditahulun Adipati menak kendali seto. Sira bakal mengkuwani to. Kasulistyane pindhane widodari kuwi putri ing Kediri kang sesilih Dewi Daneswari. Yen nganti sira bisa sesandingan karo putri Daneswari, Kadipaten Blambangan bakal Kuncara Hanjayang Bawana. Ing kono sira bakal dadi songsong agung ana ing Blambangan. Iki sing dumeling. Dados menika cetanipun wangsit saking dewa Saka Bathara kang akarya loko. Iki menawi menika cetha saestu wangsit ingkang nama Daneswari menika nggih temtu wonten Kanjeng. Mesti ana lan ing kono Iki sakwise dewa kuwi paring wangsit karo aku, inggih dewa banjur munggah ing kayangan. Lan ing kono ana wewayangane putri Daneswari. Lho, ayune ngedap-edapite. menawi kalian Nyai Patih. Lho, Nyai Patih kepiye? Loh, Nyai Patih menika nggih ayu sanget lho. Daneswari tok tandhinge karo bojomu. Nggih. Nyai Patih menika sedaya sami mastani bilih kados dene widodari ingkang Ejawanta. Menika rumiyin Pancen, biyen pancen ayu bojo nggih. Ning sawise kuwi lara ati mergo saka polahmu. Kowe ngerti dhewe to. Biyen kaya ngono Nyai Patih kuwi. Nggih. Ayune wong sak Blambangan. Aku dhewe ora bisa ngukup ning Kakang Patih sing kuwi bejo-bejamu. Nggih. Ning kowe ora duwe rasa syukur ing ngarsaning Bathara kang akarya jagat. Nggih, menawi Bojomu tok gawe lara ati. badhe kula lintokaken Kanjeng. Loh, Pripun to Kanjeng Patih? ngene iki. Wong garwa Aja tok tulak kaya ngene. pripun? Sak menika sampun sepuh, lajeng ayunipun menika sampun boten ketinggal Kanjeng. Rumiyin milayu ning sak menika sampun sepuh. Ha kuwi lumrah jenenge. Badhe kula tombokaken menawi wonten ingkang khusus. Panjenengan Kowe menika kuwi lho, ora Paman. kena ditulat. Biyen ketok apa saiki ketok apa? Wong bojomu saiki dadi elek ya mergo saka gaweanmu. Nggih. Bendina tok Pulasara. Upami Nggih. panjenengan badhe Menika Kanjeng gantos. leres menika. Wis nganti bengak-bengok isih ditutuke di Pulasara. Riyen Kaya menika ngono ayu. kuwi. Ning sakniki kok dados bisu bareng kerep di Pulau Soro niku. Mula kok arep dejolke ya. Namung badhe kados pundi menika Jaka lara kula kan. Lah kene kowe ngerti. Dados sinaosa piyambakipun menika sampun sepuh. Namung katresnan kula menika mboten badhe luntur Kanjeng. Niku saestu. Badhe kula gemsak laminipun. Nah, niku saestu Paman. Aja kaya Saestu Raden Ajeng. aja kaya kancaku Adipati ana ing Sindorejo. Weh, Nggih, dos pundi? das pundi Kang Mas? Kuwi bojone ya pancen setya nganti saiki ning digawe lara ati ora wis-wis. Lah, lajeng
Wus minggu arep bakal ngunduh waing pakarti ketoke. Nggih kados Nyai Patih to menika. Nyai Patih anggen kula tresna kaliyan Nyai Patih. Menika awit gampil dipun apusi Kanjeng. Gampil dipun limpekaken. Nah ngene iki. Oh, menika lho Kang Mas kados ngaten kok. Duwe bojo saking setyane nganti iso dilimpekke. Iya. Kaya ngono kuwi Paman, kowe kedahe panjenengan menika anggenipun pados garwa menika ingkang awon kemawon. Saya tuwa niku tetep awon ngaten lho. Iya. Kok saya tuwa tetep awon das pundi? Kersanipun awet ngaten. Awet. Nah, awet eleke. Oh, Oh bojo ki sing digoleki ya sing ayu. nyatane riyen ayu. Iya. Sisian kula Ayu. Inggih. Lajeng dangu-dangu mboten ayu Inggih. ajeng digoleke ganti Sampun ngoten sepuh. kok. Lah ning saiki ki ya ana bojone ki ya tetep ayu. Wis malah anak siji wae ditinggal coba bayang. Boten Kanjeng. Iku sing kebangetan nggih Paman Boten Patih. kula menika menawi boten kepepet boten nate. Mboten kepepet wong senengane ya mepet-mepet ngaten kok panjenengan menika lho. Iya. Ngene Menika teh. namung kangge kegujengan Kanjeng. Kuwi lelakon ning ya perlu ditiru lan ditulat. Injih. Sing becik dienggo, sing ala aja. Injih. Menapa malih kula menika Narapraja. Kula menika dados tepa tuladanipun para kawula. Bener. Menawi kula menika dados conto tulodo ingkang awon. Lajeng kados pundi sakmangkenipun kawula ing Lo ing kawula ing Kadipaten Blambangan ora becik. Mula Nggih. kanggo njejekake song-song agung ana ing Kadipaten Blambangan teh Injih. aku rabekno ya teh. Aku rabekno. sanipun kados pundi? Lah kok dadi aku sik kon rabekke iki. Injih. Napa panjenengan menika badhe paring dawuh Paman Patih? Paman Patih Inggih, Ngaten, tus Kang Mas. Oh, badhe utusan kula. ngebun-bunin jangan jejawa sonten ana ngarsane Rama Prabu Dandang Gendhis. Oh, nglamar wonten Kediri. Lamarno ing Kediri. Injih. Yen putrine Daneswari tak bakal tak pundhut garwa. Oh, injih. Punten dalem sewu. Kula sagah minangka dados dutanipun Kanjeng Adipati. Namung menawi sakmangkenipun Putri Daneswari menika boten dipun paringaken lajeng kados pundi Kanjeng? Yen nganti dirembuk sarana aris Injih. aja nganti lali Mas Bicis Raja Brana. Injih. Satu kewan lembu kebo Injih. 5 leksa. Dipisungsungake Sang Prabu Kakang Dandang Bisungsung. Gendhis. Injih. Yen nganti dirembuk aris ora bakal diparingake. Injih. Purbawasesa ana tanganmu teh kowe minangka pengawak adipati ing Blambangan. Gawe Karangabang. Oh nggih. Raton ing Kediri. Sendika. Kepareng lilah dalem kula suwun Kanjeng. Yo, Wonten Nyuwun kemparenipun tambahin kula badhe ndherekaken. Sampun kepareng raden Ajeng. Yang atos-atos nggih Paman Patih. kula bintang sang Bogor. Kang Mas, Ayo diajeng derekna. kula dherekaken Kang Mas. Muga-muga kasembadan. Muga putri Daneswari. Monggo Kang Mas. Bapak kok beda karo adat saben to. Bedane piye to, Ngger? Nggonmu ngawak. Kula niku ngematke pirang-pirang dina sampeyan ming lenggah ngalamun sajak wonten perkara sing dipenggalih. Malah kala mangsa nun sewu kaya mrebes mili niku perkara sing dipenggalih niku napa? Nek perkara gawean kula sing ajeng ngrampungi, Pak. Nggih. Agono anakku. Nggih, pripun? Hatine bapak rumangsa rinujit-rujit. Bapak lumangsa kleru
Bapak rumangsa salah nggula wendrah marang anak-anakku ing Gunung Lawu kene. Lho. Bapak kok ngendika ngoten? Perkarane napa? Agono anakku, Nggih, pripun? ana tetumbungan para sepuh ngendikake suwargane wong tuwa kuwi kalamun duwe anak kang tansah mbangun miturut marang dawuhe wong tuwa. Mula rikala aku bisa sak pejagung marang kowe Agun. Hatiku rumangsa seneng, hatiku rumangsa tentrem. Jalaran kowe ya anakku tansah budidaya gawe seneng atine bapak. Kowe tansah budidaya nindakake apa sing tak dawuhake marang kowe. Pak, Piye nggih? lak pun jeneng lumrah. Kula rumangsa dianakke. Cilik kula digedhekke dimbanci nggih didulang kautaman. Kewajiban kula sakniki nggih bekti dumateng tiyang sepuh. Lah, carane kula bekti kejaba kula ngajeni, kula mbangun miturut napa dawuhe bapak, perkara gawean napa mawon kula tindakke, Pak. Pun sakniki jenengan niku rasah perlu menggali sing werna-werna. Ngersake dahar napa rene ngontene wonten dusun, kula tak budidaya. Nek kula ora duwe, kula tak kondo karo tangga teparo karben budidaya. Wong bapak niku teng mriki nggih dituwake, Pak. Iya. Iya nggih Raguna. Yen perkara mangan bapak wis ora kurang. Tak anggap wis cukup nggonmu leladi marang bapak. Ning saben-saben bapak kelingan marang kakangmu menjangan grangsing. Hatine bapak dadi kerontok-rontok. Hatine bapak krinujit-rujit, hajur mumur. Kelingan marang tumindake sedulurmu tuwa ya menjangan grangsing aku. Perkara niku. Nek bapak ngendika perkara niku tenane kula niku nggih mikir tekan niku, Pak. Mboten mung bapak. Kula niku jane ya isin. Nek ngrasake pakartine Kakang menjangan grangsing. Nuwun sewu kula jane nggih ajeng matur ning perkara niku jane saru, Pak. Ning nek mboten kula aturke kula malah keluputan nih. Prayoga kok kandhakake aku lho. Wingenane niku rak Kang Drono niku wadul kalih kula. Perkara apa? Jarine wedhuse ilang telu. Wedhuse ilang telu. Nggih, Terus mongko bareng diteliti sing nyolong niku Kang Grangsing niku, Pak. ya ning kono kuwi aku lho. Ning kono kuwi nggonku rumangsa atiku remuk, hatiku ajur mumur. Ing atase bapakmu aku iki ajar ana ing Gunung Lawu sing tansah aweh sesulang sesuluh marang para siswa. Ning duwe anak wae tumindake kaya ngono. Nalisi kireska bebener ninggalake tumindak tomo nengenake marang tumindak sing ora sak mestine. Jane kula niku gumun biyen suwargi simbok niku wektu ngandhek Kakang Grangsing niku nyidam napa to, Pak? Rikala biyungmu ngetengake Kakangmu Grangsing kuwi Nggih. biyen nyidam tekek ngir. Aku dhewe gumun. Kok biyungmu nyidam bae akeh sing enak kok milih tekek. Aku ora ngerti sebabe kuwi. Dadi nyidam tekek. Tekek sing kurite brosok kae. Brontok pating bredin kae. Nyidam tekek kok anak-anak kaya luwak, Pak. Mbok menawa kuwi Niku saya lho wong pripun mawon niku nggih sedulur kula. Iya. Ngelingi pakartine niku kula niku jane ya melu jengkel. Ning sakniki pun, Pak. Pun awang pripun mawon Kakang Grangsing niku nggih sedulur kula. Nggih anak sampeyan. Arep dimoi, arep
rasani saben dina wong nyatane nggih niku nggih anak. Sakniki ngeten mawon, Piye, Bapak penggalihe ditentrem-trem-tremke pun mboten sah menggali perkara niku. Pun mikir sing wonten mawon. Bapak ngersake napa, Bapak ajeng dawuh napa, kula sing ajeng tanggung jawab, Pak. Yen karepku kuwi ya kaya ngono kuwi aku. Ning nyatane aku ora bisa. Saben-saben aku ketemu karo Kakangmu Grangsing, atiku dadi mungkat. Rumangsa isin mergo tumindake Kakangmu kuwi. Saben wektu wong-wong padha nagih utang. Jarene Kakangmu ndek utang marang dheweke. Sing mlarakake atine bapak, lemah sing kudune bagianmu didol dening Kakangmu Grangsing. Aku kepeksa tak oleh mergo rikala semono Kakangmu ngancam marang aku. Jane nek Kakang Grangsing teng omah niku nggih rasane niku malah ora tentrem niku, Pak. Lah iya. Pun mbok kajenge mbok minggat nggih ben. Lah nek pancen Kakangmu ki ora bali tenan no, aku malah seneng. Mergo apa? Yen Kakang mungkin ning omah wurung tan wurung gawe perkara nang omah iki. Atau nggo teparon niku nggih rasane niku ora tentrem Lah nek iya. Kakang Grangsing niku teng omah. Niki pun 3 dina mboten wangsul neng kemawon napa? Napa malah kongkonan wong kon mateni Kang Grangsing. Piye to kok iki? Allah dikaya ngapa kae sedulurmu tuwa. Jane kula niku nggih tresno, Iya. pripun mawon sedulur ning ngrasake niku sok melu mangkel. Ya Kula mesake sampean lho, Pak. Iya. Bisane aku lan kowe nyuwun marang Gusti Kang karo jagat, muga-muga Kakangmu diparingi eling ninggalake tumindak-tumindak sing ora sak mestine kuwi. Nek umpama gelem eling niku lak nggih pun wingi-wingi to. Ya kuwi perkara. Wong saben-saben kula niku ngelingke ki ya medadi sulaya kalih kula kok. Aja meneh ning kowe. Aku ki bapakne sing ngukir jiwa regane. Angger aku ngandani sekecap padha sekecap kepara ngurugi marang tembunge bapak. Piye kaya ngono kuwi? Apa kuwi jeneng anak sing bekti marang wong tuwa? Lah ora to kegono. Nggih, nek kula nggih wing ngoten niku pun ora sah dipikir banget-banget. Sakniki sing dipenggalih bapak teng Gunung Lawu niku dituwake. Iya. Tangga teparo nek ana perkara sing utawa ribet sing ora bisa diudari, letakon teng bapak. Marang aku. Nek bapak penggalihe mung tansah dibebidung pakartine Kang Grangsing. Alak mboten prayoga to niku, Pak. Aku dewi gumun. Aku ki jejare ngajar. Anak-anakku dadi bajingan ki kepiye ku aku. Nek nggon niku ditesalahe bapak kok. Iya kuwi. Bapak pun mboten kurang-kurang kok. Saben dina nggih dituturi sing apik, sing jenenge anak ora bakal wong tua kok ngandani supaya dadi bocah niku lak ora. Bebasan lambe setumang geri Semerang, aku tansah ngelingke marang Kakangmu Grangsing. Ning entek-entekane ning nesu karo ngamuk. Piye nek ngono kuwi? Nek kula kon melu cawe-cawe njur pripun mung nyatane nggih. Angel tenan kok. Wong nang omah kok tansah gawe ribet. Ora tau gawe seneng atine wong tuwa. Sing bapak niki saiki wis tuwa, sing butuhke urip sing tentrem, ning nyatane dibebidung dening Kakangmu Grangsing. Pancen kula nggih melu ngrasake. Kaya ngopo bingunge bapak? Kaya ngopo telangsane bapak ya nek penggalih Kang Grangsing? Ya kaya ngono kuwi. Ana wong mulih kok ning dombisu wae. Mbok yo dibagekke kok cepaki wedang panganan. Kowe iki bali ning omahe sapa? Ning omahe bapak. Ning omahe bapak niku kon mbagekke kaya tamu. Aku jenenge wong tuwa ora duwe tata krama kuwi. Kowe kok bisa kandha kaya ngono? Apa ora kewalik kowe Grangsing? Nek wong liya sing teka ning omah kene bagekke apik-apik. Akarang yo tamu kok. Suguhi peyek. Ora mung peyek lemper barang. Nek nggo suguhan tamu semono kae ya keciliken, Pak. Kudune
Sing rada gedhe ngono. Sepiro gedene? Ayo sakmene. Sungen tepi kowe. Rumangsaku kaya ora nganggep nek aku ki anakmu ngono apa piye? Sing ora nganggep kuwi sapa? Aguna ya meneng bae. Ngerti kakangne sing bagus mulih. Is. Ora ngilu kitoke dhewe. Sapa? Kaya ngono kok bagus. Arep adus apa piye? Lho nek adus tak terkening blumbang mburi kono. Ngerti ta aku nek adus ki pendak sura. Kene nyopo ya kleru kok. Ah mesti kleru. Sing tuwa anak-anak ya ora adil. Ora adile ngendi? Menjangan Grangsing ki nek karo Aguna niku tuwa pundi? Ya tuwa Grangsing, Lahir dhisik pundi? dhisik Nah, Grangsing. niku ora adile ning kono kuwi. Kepiye kok ora adil? Sing lahir dhisik elek kok sing keri bagus kuwi. Perkara rupa bagus lan ala kuwi peparingi Gusti Kang Maha Agung. Dudi paringi bapak ki dudu ae. Jarine wong tuwa niku sing ngukir jiwa ragane Iya, anak. bener. Napa sampeyan biyen dek manten anyar karo simbok waton musruk napa? Jukir sing apik nganggo rasa, nganggo tresna, nganggo asih. Kaya ngono kok marahi bapak lho kowe iki. Luwih ngerti bapak katimbang kowe. Nah, kula nggih mboten gumun niku mboten mergo manten anyar kuwi durung iso ngrasake katresnan sing sak temene. Kok ngono? Mingagek padha dene tepung. Coba mencoba. Wong bebrayan kok coba mencoba iki piye karo? Nggih, urung ngerti rasane wong ngandem tresna iki kaya ngapa. Bareng kowe ngerti rasane, ngerti carane, anak sing calon nomor 2 sampean le nandangi dilus-elus. Dinek-nek simbok mang tresnane sing tenan. Ya. Sak karepmu nggonmu kandha. Ning nyatane ora kaya ngono kuwi. Saking kemurungsunge sampean manten anyar karo simbok. Piye? Surup-surup ya ngawur wae. Wong garang wong tuwa ki nek wis butuh ora ndelok mangsa kok. Nah, Bapak kaya ngoten nggih ditanggapi mawon to, Pak. Ah garang lambene kakangmu kaya ngono kuwi. Kang. piye? Dadi kowe malah nyalahke bapak, luputke bapak ki kepiye? Lah dadi pendhita kene ora tau sinau ngono kuwi. Wis piye? Ora sinau piye? Ah coba. Iya ta. Sing jenenge surup kuwi ora ana soroting srengenge. Mongko soroting srengenge iki klebu aweh daya panguripan. Iya. Nah, mengko sing do durung ngerti. Nek surup wancine srengenge kuwi angslup, mbok aja do andum tresna. Kuwi Oh. apa sebabe? Saya sebabnya apa? Ah, sebabe engko manten anyar wis suwe ora meteng-meteng. Ngono lho. Kuwi nek panci suruh. Panci surup. Atau prayogane? Luwih becik malah esuk wae. Arep mangkat nyambut gawe kae ninggali dhisik. Iya. Nah, kuwi nek arep duwe anak lanang ngono kuwi aja bengi. Esuk to wawan. Iki dadi Awan iki kanggo nyambut gawe. kowe kok malah mulang perkara wong sesambungan. Aku tak takon, niki nuwun sewu. Iya. Nuwun sewu lho, Pak. Iya. Niki sing ajeng kula takoke. Kowe wingi goleki Wokarta. Jarine yusene Rondo Kidul Desa kae wingi tak oyak-oyak ngopo? Aku ki rak manut bapak to. Wis manut Anu bapak piye? Wong urip kuwi ya le do senenga netepi darmaning lung tinulung. Lah iya. Lho kok lung tinulung kok? Nah coba ngrasakno. Bocah perawan kuwi nek suwe ora payu rabi rak selak ngrasake ngladeni wong lanang. Lah sing prawan. Sing perawan. Lah kae yusene kelak rondo. Rondo kuwi saya sedih meneh. Mergo ditinggal sing lanang. Ditinggal sing lanang ya to. Iya. Kulinane iki 2 dina pisan seminggu pindho ngladeni jurung taun 3 taun nganggur kaya sawah ora tau ditanduri. Terus Aku mesake to. Aku ternyo tak tulungi. Ngono. Tak tulungi. Neng kono ku kleremu Grangsing. Bapak dawuh marang kowe
long tinulungi perkara kebecikan, ora perkara kaya ngono kuwi. Perkara rondo kok ya kon nulungi iki piye karepmu? Alah rasane ya meng kacek sithik kowe kok. Pancen nekat kok kowe iki. Kudune bapak niku ngaturke penuwun sing tanpa upama karo sing gawe urip. Ing ngatasé ora ewuh mantu wis duwe putu. Kowe Kaya ngono kok kon matur nuwun perkara sing penting. kakangmu ki landhep dengkul saupamane. Dadi ora iso mikir endi sing becik endi sing ora. Mboten kok ora iso mikir pancen ora ndek pikiran Oh, iki. ngono to. Nah iki jane sing mikirke malah aku. Mikir piye? Mikir bapak. Piye kok dadi? Piye? Nek maringi pitutur karo murite, tiyang gesang menika sageta manunggal antawisipun kawula kalian Gusti. Oh iya gene apik. Lha apik anak pendhita ya. Iya. Manunggaling kawula karo Gusti. Sesuk rampunge urip iso nyawiji karo jagat saisine. Bali marang panguwasaning Gusti kuwi nek ora diregeti nganggo rasa mangkel. Ora diregeti nganggo rasa ati sing gampang lara. Ora diregeti nganggo rasa sedih. Gene genah. Nah, genah anak pendhita ya. Iya. Kowe genah kok malah kowe nerak. Ning sing pendhita kuwi sing goblok. Goblok-goblok wong tuwa piye karepmu? Aming anake dadi maling mangkel. Lara atine, sedih. Iki ngregeti urip. Karepmu? Kowe tumindake kakung nengke. Dujo wae. Dujo. Ora lelakone dhewe-dhewe. Bapak duwe lakon dhewe, Aguna duwe lakon dhewe, aku duwe lakon dhewe. Sesuk nek bapak kuwi wancine bali entek rampung kewajibane urip iki iso bali ning asal mulane, ora tok regeti nganggo rasa mangkel, ora nganggo rasa sedih. Ning kowe kudu eling ya ya. Wong tumindak kuwi padha karo nandur. Sing mengkone bakal ngunduh apa sing ditandur kuwi. Anak kuwi tandurane sapa, Pak? Ya tandane wong tuwa. Tandurane bapak. Ha iya. Ana thukulan kok ngene iki nek lemu nandur apik sengara kok ngene iki. Kowe miyak wong tuwa marane ya. Ora jeneng melehke wong tuwa. Apa-apa ki mung karo tandurane nandur ora thukul ala, nandur becik thukul becik. Nek ngono sadurunge dadi pendhita, dek enom bapakku ya wong kurang ajar. Senajan biyen aku dadi bocah sing kurang ajar. Ning aku banjur mertobat marang Gusti Kang Akrojan. Aku njenengan wae tumindak sing becik, kepara malah aku madeg dadi ajar sing aweh pitulungan marang sak sapa wae. Ora kaya kowe Kang Sing. Tumindak Allah kok terus-terusan ora ana enteke, ora ana mandeke, ora ana tobate, tekan modar apa piye? Utawa meneh ngene lho, Kak. Bapak ku ora tau mulang nguruk karo anake perkara sing tumindak nasar. Nek rumangsaku kuwi kowe dhewe. Kaya mung gumantung niatmu. Kowe iki niat arep dadi wong apik apa dadi wong ala? Ki kowe dhewe. Arep dimulang bendina kabecikane nek niatmu pancen wis tumindak kaya ngono iki ora bakal mari. Gene watuk iso watuk barang. Bareng bapak ngendika mertobat. Kula niki jane mulih niki ajeng matur bapak. Iya iya. Nek kula ngrumangsani wong kleru, ngrumangsani wong luput. Iya le piye. Kula ajeng mertobat. Mertobat piye? Ning ngeten nggih, Pak. Iya. Wong mertobat niku rak nggih nganggo syarat. Tanpa syarat mboten bakal kelakon napa mawon. Iya. Arep mertobat tenan aku tak nyekseni ngono lho. Nah iya. Iya. Piye? Sedulurku nek gelem nekseni kuwi melu mbantu Oh, iya. mertobate sedulur. Aku seneng nek kowe pancen mertobat marani pakartimu sing ora becik gawe rugine liyan kuwi aku sarujuk. Nek kowe sarujuk ya aku tak matur bapak. Iya, tak Pak. nyekseni. Iya piye. Kula mantuk niki ajeng mertobat Iya. ngrampungi sedaya lelakon kula sing ala. Wis bakar leren. Nggih, Syukur. kula nyuwun syarat, Pak. Syarat. Sawah kidul desa kula dole. Gus. Celometan kowe.
Wong mertobat kok syarate nglelangke lemah ki kepiye karepmu ki? Nah, kula niku rak tesih ndek utang to, Pak. Lho utang lak mergo tumindakmu. Utang kula akeh. Sedulur kula kanca main kertu niku kakak. Sing separo mangke ajeng kula nggo pamitan le sok main. Nek kula namung pamit aku leren le dadi wong main niku saru banget, Pak. Mangke sawah kidul desa kula dol sing separo kula nggo pamitan main niku sing separo ajeng kula nggo nyaur utang. Tak takon lho ya, Le. Nggih. Sawahe bapak ki ming kidul desa karo kulon desa. Ha nggih. Sing kulon desa wis kok dol. Kelingan ora? Leres niku. Kok ngapa rikala semono? Nggih, kula nggo ngragati rondo sing do bayan niku. Gandeng bapak ki duweni ming kulon desa karo kidul desa. Nggih. Mongko anake bapak ki loro ya kowe karo adimu Aguna. Yen kulon desa wis kok dol, mestine sing kidul desa kanggo adimu si Aguna. Ora kok tembung arep kok dol. Utawa maneh sawah sing kari kae kidul desa kira nggo urip sak omah to. Kajeng kula ngeten, Pak. Piye. Sawah niku kula dol sing kidul desa. Rak bumi niku kantun tabone bapak. Lah iya Nggih, mikir niki. Supaya anak niku mboten jagake tinggalane wong tuwa. Kudu prihatin. Nek nunggu acung-acungane wong liya, anak niku mboten asing prihatin. Kula mboten seneng dadi anak kok njagake tinggalane wong tuwa. Aja nganti kula entuk tinggalane bapak, mula kula dol sisan. Nek kaya penemu ki akeh tunggale. Resah njaluk tinggalan ning kok tekke dhewe. Nggih. Akeh tunggale kuwi Le. Kejaba niku wedhus nggih kula dol, sapi kula dol niku kula ngenteng-entengi gaweane bapak. Ngenteng-ngenteng. Ora sak ngurusi wedhus, ora sak ngurusi sapi. Nggih. Nah niki kula suwun lega lilane bapak sing sawah kula desa niki ajeng kula nggo syarat mertobat. Ampun, Angsal Pak. nggih, Pak. Ampun. Tak kandhani ya Le, pisan neh. Gandeng sing kidul desa wis kok dol, kari kulon desa kae pacungane adimu Aguna. Dadi bapak ora bakal ngulungake yen kowe bakal ngedol sing kulon desa nggih. Bapak ngerti mboten watake grangsing. Ya ngerti karang kowe ki anakku. Nek nganti digawe kagol karo sinten mawon wani tumindak sing ora sak mestine. Karepmu? Bapak nglilake mboten? Bapak nglilake mboten? Weh, Kula dol sampun niku. Mboten ya, weh. Gresik. Pun Pak, pun Bapak lenggah mawon. Sing waras to. Isih. Menungso panjengane iblis. Kowe iki kudune ngrumangsani. Kowe dianake bapak, kowe dianake wong tuwa. Nek ora ana wong tuwa ora ana dapurmu tak kandhani. Karo wong tuwa kok sak kecap padha sak kecap malah wani nglarani bapak. Kae wong tuane dhewe kan. Eling. Nek kowe gawe sedhiye bapak padha karo kowe nyame-ame patine bapak, aku sing ra lilo. Katinimbang le mati kesuwen Edian bocah. luwih sampurna nek matine bapak kuwi mergo tak tekak. Pancen wis ora waras to. Nek perlu cukil mripate. Wis geblinger nalar. Cukil mripate betrot ilate. Bismillah. Edan tenan bocah. Pun pancen wis ra kena dipringgo. Sing kanthi cara apik, Kang. Ning omah kene iki anake bapak mung aku karo kowe. Nek kowe arep miloro bapak, kowe arep gawe sedhiye bapak, aku sing tak trimo. Nek kowe arep mateni aku patenono, ning nek kowe arep nglarani bapak, aku sing bela. Ora iso. Aku nek kon mateni kowe ora tegel. Mergo kowe sedulur tunggal getih, sedulur tunggal wiji. Yen bapak. Mergo bapak kuwi kanggo lantaran anane si anak. Aku anak mergo dianake bapak. Nek kowe ngrumangsani dianake, pakartimu ora kaya ngono kuwi. Pakarti kaya ngene iki mergo tandurane wong tuwa. Oh, Mung krasa apa ora, rumangsa apa ora. Ora ana tumindake anak kok ora ketemplek ana lakone wong tuwa ki ora ana. ilatmu pancen lunyu.
Lunyu ilat. Lunyu mergo ana idune. Pancen pun nek ngeten iki pun ora kena dirembuk. Nek aku ora ngowahi uripku, aku mung entuk kelepetan takdire wong tuwa. Kuwi ora bakal owah anak uripe. Yen si anak kuwi ora ngowahi dhewe. Aku butuh ngowahi urip sing becik. Aku butuh ngowahi urip sing gawe senenge awake dhewe, senenge keluarga lan senenge wong liya. Nek kowe arep ngowahi pakartimu ki yo nganggo cara sing becik. Arep tumindak becik kok nasar tumindakmu. Dalane bapak metu dalane neraka jahanam. Semuni kaya ngono. Nyatane uripku mung kebak piala, piala lan piala. Piala lan piala kuwi dalane neraka. Kang nyenengake iku dalane swarga. Aku ora tau seneng ning omah kene. Oh, ngono. Bosok baline. Padha wae aku ki yo ora seneng nek kowe mapan ning kene. Nek kowe isih arep sia-sia karo bapak, kowe arep miloro karo bapak, ana wong-wong sak desa tak kon ning omah kene mentungi kowe tak kandha. Oh. Rumangsamu nek dipendhungi wong desa ki lara ngono apa? Sumbar to. Kowe tau krungu nek aku maling konangan? Durung tau. Iya ta? Iya. Aku nyenengi bojone wong, njur sing lanang ora trima. Wani karo aku tau krungu kowe. Iya. Ora ngerti mergo do tak limpekke. Iya. Pancen pinter lemu tumindake pinter. Nek sing jenenge wong tumindak ala ki mengko mesti bakal kejodoran, mesti bakal kewiyak. Nek kewiyak pakartimu kowe digeroyok wong sak desa mudar ning papan kene. Kewiyak. Iya. Wirang. Iya. Wong kuwi nek ora wani wirang ora iso dadi wong kondang. Wong kondang kudu nganti wirang. Mula ana tembang wirang rong, gendeng wirang rong. Wong lanang wirange mergo rong. Kowe rasa ngira to basa sing ora tak dupak tenan aku jengkel. Aja ngejak sulaya kok. Lha nyatane kowe ngejak sulaya kok. Aku mulai karo mertobat kok malah Nek kowe miloro bapak musuhi aku, ngono wae. Wis Gelut. ben. Gelut yo gelut. Nek ora karo sedulur gelem aku. Aku jeneng omah kene anane meng aku kok. Monggo kowe iki lanang, aku lanang. Iya. Aku kuliahne gelut karo wong wedok. Iki lho, gelute wong lanang karo wong lanang beda karo gelute lanang karo wedok. Iki Ora wis menggok meneh to iki wong siji iki. pancen sengaja tak enggokke. Wis, mergo sepisan meneh aku kandha karo kowe. Nek kowe isih kena tak aku sedulur, kowe isih gelem diaku anak bapak pakartimu marano. Ning nek kowe ora gelem, kowe pancenan gegeki pakartimu sing kaya ngono kuwi. Kepara kowe arep gawe rugi ning liyan, kowe arep gawe kapitunan ning liyan. Atuwung aku ilang-ilangan kakangku ora apa-apa. ora. Aku mau sulaya karo sedulur. Kowe adikku aku. Kowe adikku. Nek aku sulaya karo kowe, simbok sing wis mati saya rekoso. Mestine aku lan kowe kakang adi mikirke nyuwargake simbok. Nanging malah ora tekan kono sing duwe bojo emeng grenengi anake lanang. Ora nyuwargake bojone sing wis mati. Jur bapak tekon apa nek koyo ngono. Jangkeme. Satemene sing tak pikir mung simbok. Aku kepengin nyuwargai simbok kanthi cara apa wae. Aku kepengin ngergeten jagat kuwi tentrem, jagat kuwi meneng, jagat kuwi ora tau nagih apa-apa. Apa sing didukulke dening bumi kanggo nyukupi wong-wong urip lan sakwernane kang urip ana ing donya kanggo nyukupi kebetaning manungsa. Ning trikahmu sing ora apik. Bapak ora tau ngaturke syukur karo sing gak urip. Kapan pendak taun, kapan pendak dina. Omah kene iki anake syukuran pendhita model apa wong ngono kuwi. Jangkemmu kliwat kowe ya. Pun Pak. Wis Ora trimo kupingku wis brebeg krungu swaramu. diantil ngene. Mripat wis sepet nyawang kowe. Kuping brebeg rasa dirungokke. Mripat sepet rasa nyawang aku. Nek kowe ora nyawang kowe minggato saka kene. Oh. Kowe tegel nundung aku kowe le.
Nek kudune Aku karo kowe pinangka seksine bapak karo Simbok. Simbok anggone mati dhisik mergo ora tau digatekke dening bapak. Mestine anak sing arep gatekke le. Kowe ora usah kuman-kuman bapak, ora usah ngundomono bapak. Ning kene sing eno mengaku karo kowe. Nek kowe ora kena dielekke, kepeksa wong sak makin tegel karo kowe. Jajar wae nek ora jajar. Pun kajeng Kakangmu jajar wae. Aku no, apa? aku isih kerep ketoki Simbok. Aku ora dijak sisan. Simbok lakune ora jejeg. Simbok lakune ora jejeg. Sandangane ketok reget, tegese jiwane Simbok turung bali ning asal mulane. Minggat yo minggat. Nek aku oleh beling pendak dina geblake Simbok nek aku ora ning omah kowe dili ana. Malingo brangsing, gentowo brangsing. Aku isih kelingan dina geblake Simbok aku mesti nang kuburan. Wi maling. Wi gento. Wi wong ala. Iya. Ning sing kondang muni apik-apik kaya kapan kowe tilik Simbok ning jaratan ora tau. Apa nek aku tilik ora kubur Simbok kudu omong karo kowe. Nyatane kowe minggat saben dina. Wis arep muni piye? Aku Tangga teparo nyekseni. Kowe mung ngomong wae ora tau makarti apa-apa. Arep ngopo? Lirik arep ngopo? tegel tenan kowe. Sakarepku Kowe tegel tenan. iya. Wiwit dina iki aku wis ngerti. Aguna sedulur sengit karo aku. Bapak uga sengit karo aku. Urip-uripku dhewe. Mukti-muktiku dhewe, mulya-mulyaku dhewe. Aku ora jagakake pitulungane wong tuwa. Aku ora jagake sedulur, aku ora jagake wong tuwa. Dina iki sikilku moh ngidak Gunung Lawu. Aku arep minggat, aku arep lunga. Tinggalane bapak gagelaken kabeh. Setan. Pak, kok dadi tekan semono anakku Grangsing. Ngundha mono marang wong tuwa. Ngundat-undat marang wong tuwa. Ati kula semplak. Nek saben dina kula mung tansah nyurupi lelakon kaya ngeten iki. Kula ora kuat, Pak. Karepmu Batin kula lali lho nek bapak disia-sia. Sampean niku sing mijekke kula. Iya, iya, iya. Sampean lantarane kula wonten, Pak. Pak, iya piye Aguna? ketang tresno kula dumateng bapak, dumateng keluarga ing Gunung Lawu. Kula sakniki tak nyuwun pamit. Kowe arep Kula tak golek gawean teng kutha Goro Kediri. Nek kula oleh gawean, asile bisa kula kangge membangun desa riki. Kejaba kanggo urip ing saben dinane. Lan kula iso ndarma bektekke kesagetan kula teng Kraton Kediri, Pak. Kowe ya mentolo bakal ninggalake bapak Aguna. Mboten nama kula niku tegel. Ning niki ketang dharma kula sing kudu kula lakoni. Ngaten mawon. Iya, iya, iya. Kula tak njaluk tulung tangga teparo. Nek Kakang Grangsing gemblibet bali teng desa riki, kajenge dadi pentungi wong akeh. Mendingan wong desa kene iki. Kula tak nyuwun pamit, Ya. nyuwun tambahin Ya ngono sik kan. Pun. Sing hati-hati. Bapak sing Bapak tenteng ndongake. iya. Muga-muga kowe entuk gawean. Nggih. Kelingan marang Nggih. bapak lan keluarga. Ngono lah gawean kula tak wangsul. Iya, iya, iya. Kula nyuwun pamit. Iya, iya. Sing hati-hati. Bapak mboten sambung galike Kakang Grangsing.
Rekyan patih julung wangi miwan sliramu sur yoko bareng matur wonten ngaresi wonten ngarasa
Putraku bocah bagus. Suryaka, Inggih. Paring dawuh Rama. sliramu ora ninggalake marang tata krama. Ngaturake sungkem pangabekti ana ngerseng Rama wis ingsun tampa. Pangestuku wae ditampani. Kula tampi mugi dados jimat Rama. Rening Bapak para nayaka Praja padha swan ana ing pendopo kraton Kediri. Sawetara lungguh muti prayogake luwih dhisik. Sendika ngestakaken dawuh. Putraku Cahayu, Nini Daneswari. Injih kula paring dawuh Rama. Wis rampung jejibano ning pepungkuran. Pangestu panjenengan dalem. Sedaya pakaryan kula wonten ing keputren sampun rampung. Sungkeming pangabekti kula mugi katur sangandhaping pepodo dalem. Iya. Ndak tampa pangestuning Rama wae ditampani. Sangat anggen kula mundi Rama. Ana ing kalenggan iki mula Keng Srira ndak kersakake supaya melu lungguh ana ing pendopo ing kraton Kediri. Mergo Keng bakal tak rembug iki mengko ana sambunge magepokan kelawan Keng Srira. Mangestu akan dawuh. Diprayogake luwih dhisik ya. Rekyana Patih Julungwangi. Nggih, paring dawuh sinuwun. Aku kepengin ngundhut preksa kepiye kahanan ing kraton Kediri wektu dina iki. Inggih. Menawi perkawis kawontenan ing kraton Kediri menika. Inggih, mbok menawi ugi dipun uningani dening putra dalem Den Mas Suryaka. Bilih bakda kathahipun para raja, para adipati inggih kepara malah wonten sudagar ingkang kepingin ngayunaken putra putri dalem menika inggih kawontenanipun inggih pulih sae malih. Namung para penglamar menika sampun sami kondur wonten papanipun piyambak-piyambak. Nah, ngaten nggih. Inggih, leres menapa ingkang dados aturipun Paman Patih Julungwangi lho. Nanging ingkang dadosaken kuwatos manah kula. Anggenipun sami wangsul para panglamar kula wau. Menika rak nenggo paringipun wangsulan dipun tampi menapa mboten sinten ingkang mila dipun pilih dening Ki Ajeng Daneswari. Oh, ngaten to. Lah menawi mangke wah sampun dumugi titi wancinipun ingkang dipun temtokaken dereng pingkatuk wangsulan kula kuwatos mangke menawi Wangsul malih ngaten. lah wangsul malih malah dados mboten tentremipun praja ing Kediri menika Rom. Apa sawetara wis dijaga kabeh para penglamar sing tumeka ning kraton Kediri kene? Bareng munjuk Sang Prabu. Iya. Nggih, sedaya penglamar menika nggih sebagian wonten ingkang mesanggrah wonten ing kraton Kediri menika Sang Prabu. Meksa isih to? Tasih. Kok ora matur aku nek isih. Terus sing nyuga mangan sapa? Sampun para prajurit. Oh, ora nampa dawuh ning wis ngerti dhewe. Nggih. Ya, apik. Wah, Dados malah mboten mila ngertos kok. mila leres aturipun abdi dalem menika Rama mila para penglamar ingkang tebih papanipun. Sing isih keri jenenge sapa? Sapa? Saudagar Ngatijo napa sinten malah. Ana saudagar Ngatijo barang Lanjut. Lah kok ora ketemu wingi wong kabeh kang padha nglamar Jejeng Daneswari Saking ketemu kathahipun Demas, saking kathahipun dados nggih mboten ketinggal to. kuwi sing ora bali. Nggih. Malah tasih Saudagar. wonten nggih. Menika wah kesupen kula nek menawi ngapalaken nami-naminipun kula kesupen sedaya. Julungwangi Inggih. lan sliramu Suryaka. Inggih Rama. Satemene Rama kuwi uga jibet menggalekake perkara iki. Yen menggalekake bab tata keprajan katentemaning praja. Inggih. Kuwi Rama bisa ngrampungi ning bareng penglamar sing bakal ngersake putraku Daneswari. Mongko Daneswari durung gelem ngladeni
ing antaraning kabeh para raja sewu negara. Kuwi ndadekake jebeging penggalihku. Nggih nuwun sewu Rama. Kepiye? Kula matur rumiyin. Monggo, monggo. Menika mumpung diajeng Danes Wari menika sampun sowan. Nek kala wingi Rama paring dawuh dereng purun. Nek dangu-dangu rak purun, cobi pun paring dawuh malih. Ingkang dipun pilih menika ing kados menapa? Raja penglamar kathah ingkang sugih, ingkang bagus. Senajan Para para penglamar penglamar kathah kados aturipun ngabdi kala wau. Nggih senajan para penglamar menika sampun kondur wonten papanipun piyambak-piyambak. Yen ingkang rayi menika wonten krentek tresna. Saged nyerat lajeng dipun kintunaken dipun tampi ra. Nah menawi dipun Gendut Daneswari. ngaten ra. Iki lho. Kowe krungu dhewe ature Kang Masmu Suryaka lan Ki Anapati Jurungwangi. Coba saiki penggalian to. Kae akeh para raja sewu negara. Saben sasi mesti tambah, saben sasi mesti tambah nganti dadi 5.000. Lagi mau ngenteni pratelanmu. Kowe saguh lan milih ing antaraning para raja-raja sewu negara kae. Boten dalem sewu. Boten ateges kula menika badhe mbatal dhateng dawuh panjenengan dalem menika boten. Nanging ingkang nama tresna menika rak boten saged dipun peksa ta Rama. Kula menika dereng wonten setunggal kemawon priya ingkang cocok kalian manah kula. Menapa malih kula menika tasih kepengin lados wonten ngersanipun Kanjeng Rama. Kadang kula sepuh Kang Mas Suryaka kemawon dereng namput silaring agrami menapa injih kula menika badhe nglangkahi ta Rama. Nuju ajeng. Yen aku ki rak jejering kakung upama diajeng Daneswari luwih dhisik Kang Palakrama ki ora dadi apa. Tegese piyayi putri cah putri nglangkahi kakangne kuwi wis lumrah. Ning adat tata cara menika rak injih ingkang langkung sepuh langkung rumiyin ingkang Ning nggonmu menggalih aja kaya ngono kuwi. Daneswari. punten dalem sewu. Kepiye? Nggih. Aturipun ingkang putra menika leres. Leres. Nanging mbok menawi wonten krentek dados dereng saged menawi dipun wasa-wasa menika lajeng sinten mangke Sajane ono. Jurungwangi. nggih kula Coba kurbanen sapa sing suwana ning pendopo Kediri iki. dipun parengaken. Ya. Kisana Nggih, kula nggih kula dereng ngertos jatosipun panjenengan kumawani sowan wonten ngersa dalem ingkang sinuwun lajeng panjenengan menika sinten saking pundi tunung panjenengan. nggih. Nami kula Guna Bau. Guna Bau. Nggih, kula menika pepatih saking Blambangan. Oh, patih Blambangan. Nggih, nggih. Nggih, lajeng kaperluanipun Nggih menawi wonten keparingipun kula badhe munjuk piyambak wonten ngersanipun Sang Prabu Dandang Gendhis. ngaten pisan. Nggih, nggih. Punten dalem sewu sinuwun. Ya. Badhe munjuk piyambak wonten ngersa dalem. Sapa asmane? Guna Bau. Guna Bau. Nggih, Guna Bau. Guna Bau. Patih sampean. Patih nggih. Blambangan. Narapraja nggih. Oh nggih nggih. Narapraja saking Blambangan. Mila saking busananipun lho. Nggih, Nggih katon Bener asmamu Narapraja. Guna Bau. Guna Bau. injih. Injih. Kalungguhanmu pepatih saka ing Kadipaten Blambangan. Leres. Wani miyak sagunging para mayaka praja kang padha swana ning pendopo Kediri iki ana kawigaten apa? Piye? Lepat nyuwun sih pangapunten dalem Sang Prabu. Ya. Menawi sowan kula menika kaanggep lepat wonten ngersa dalem. Nggih, estunipun sowan kula wonten ing
Kraton Kediri. Menika kula nampi dawuhipun Kanjeng Adipati Minak Kedali Seto saking Blambangan. Ingkang sepisan kinen ngaturaken taklim kunjuk wonten ngersanipun Sang Prabu Dandang Gendhis. Ya. Wis tak tampa mengko sak balimu diaturke ana ngersani Ratu Gustimu. Iya. Salajengipun kula dipun utus kinen ngebon-bon enjang Ajejawa sonten. Nah, Putra putri dalem ingkang nama Kasuwari. Kasuwari menapa? Kasuwari menapa? Sampeyan iki sosiale pepundhen sampeyan niku. Duh, sapa Kowe to ya? yen matur kowe arep ngelamar Kasuwari sampean. Niku Putri. tambah malih penglamare. Oh iya, Putri Daneswari. nganti bingung lek nampa. Kasuwari iki manuk ngerti. Saembut kula menika wah Lah nek kowe Kasuwari. matur arep nglamar putraku sing jenenge Kasuwari. Inggih. Apa aku kudu duwe bojo meneh? Putri Daneswari, klentu atur kula. Lah ya nek Daneswari aku kagungan putra Danes. Nah, inggih menika. Nembe mawon dipun raosi sampun tambah malih penglamaripun Rama. Menika ingkang dipun kersakaken pepundhen kula Kanjeng Adipati Menak Kedali Sito. Nggih. Menika kula sampun beto jodang ingkang isinipun donya brana. Menika kagem pisungsung. Kula caosaken wonten sa dalem Sang Prabu Dandang Gendhis. Ya, Regyanapati. Nun Sadurunge aku matur nuwun banget. Peparing saka Ratu Gustimu keng diaturake marang aku. Inggih. Keng kaping pindho uga matur nuwun banget nedha nrimo. Ewadene Ratu Gustimu sudi bakal mundhut garwa putraku Danes. Inggih. Inggih pepundhen kula menika gagah pideksa bagus. Mbok menawa kuwi dadi pilihaning putraku Danes. Dasaripun inggih dereng kagungan garwa prameswari. Bagus apik. Inggih. Nah, nanging rene aku jejene wong tuwa. Inggih. Wenang mruba ning ora wenang masisa. Oh ngaten. Inggih. Purba marang aku wasisane sing lakoni. Mergo putraku Daneswari lenggah ana ing pendopo iki, mula kebeneran. Mengko sliramu bakal krungu apa jawabane putraku Daneswari. Oh iya, sendika Wis tau priksa putraku dulu. dereng Iki putraku. menika. Iya. Inggih. Kados Nyai Patih. Nyai Patih, Nyai Patih Pati iki sapa? bojomu. Inggih, sisian kula. Bojomu kados nik. Inggih, kados ngaten menika. Nek ngoten bojo sampean ayu niku. Rumiyin. Kok nganggo tembung rumiyin. Asak menika sampun sepuh. Oh. Inggih. Ya, Gendhok Daneswari. Paring dawuh. Iki lho, kanugrahan kanggo slira. Ana raja kang bakal ngersakake mundhut garwa kang slira. Sugih, gagah, bagus saka ing Kadipaten Blambangan. Supaya lega penggalihe. Saiki Kang Jara tak keparengake paring jawaban gelem apa ora. Menawi miturut aturipun pepatihipun menika gagah bagus. Nah, kula nggih saged nggambaraken, mbok menawi panjenengan dalem nggih saged nggambaraken mugia menika dados judu panjenengan sumodin. Boten dalem sewu. Kepeksa kula boten saged matur. Loh, Boten dalem sewu. Ya Cek. Ngaten menika Rama. aming boten kersa kok demak jempol kula niku. Kula kok bingung. Sampeyan ya wis niku. nggawa apa-apa wong urung cetha diwangsuli. Ditampa Rama mboten kok wis nggawa werna-werna. Lah nanging menika minangka pisungsung tandha tresnanipun pepundhen kula kalian Sang Prabu Dandang Gendhis. Nek prisa piyambak Nggih. yen Diajeng Daneswari menika dereng saged
atur wangsulan dumateng panjenengan. Nggih, namung punten dalem sewu. Punten dalem sewu. Iya. Putra putri dalem Kesuma Dewi Daneswari menika rak putra panjenengan dalem. Bener. Nggih. Purba sinasa wonten asta dalem wasesa ingkang badhe nglampahi. Nanging menika putra putri dalem pareng lan botenipun menika rak gumantung dhateng tiyang sepuhipun. Menawi panjenengan menika maringaken menika sampun rampung perkawisipun. Menawi panjenengan maringaken lajeng tumunten badhe kula boyong wonten ing Kabupaten Blambangan. Putraku Daneswari kuwi dudu barang. Nggih, Keng ming dulungake nyok tak wenehake. Saya bab nyambung katresnan. Putraku duwe pilihan dhewe. Aku ora bisa meksa marang rasaning putraku. Kula kandhani Awit jenenge wong bebrayan, kuwi kudu ing antaraning siji lan sijine padha tresnane. Yen putraku ora gelem, ora kena dipeksa. Sliramu ngerti dhewe. Sawise nampa pangandikan kunjur klepat tumuli manjing ning Taman Kaputren. Tegese ora gelem. lan kula kandhani sing kados sampeyan ngaten iki nglamar dereng pikantuk wangsulan niku mboten namung sampeyan niku pun 100 langkung nggih paman nggih. Nggih, 123. wah, nanging menawi pepunden kula menika mboten sagedipun sameaken kalian panglamar sanesipun. Punten dalem sewu. Kula menika awrat jejiban kula. Kula wangsul wonten ing Kadipaten Blambangan. Kula menika kedah saged boyong putra-putri dalem. Menawi kula boten saged sareng kalian putra-putri dalem, jangga kula ingkang badhe kangge lintu. Wasipun dipun paringaken menapa boten? Menawi boten kula aturi sumadyo jagang ingkang lebet, beteng ingkang kandel. Sliramu rak kali bali wae ning Kabupaten Blambangan. Inggih, Matur apa anane kedadian ning Kraton Kediri kene. Ana ngersaning Ratu Gustimu, yen pancen Daneswari durung gelem winengku dening kakung. boten saged, Pun dalem sewu Rama. boten saged ngaten menika. Kula ingkang badhe caos wangsulan dumateng Patih Gunabau menika. Gunabau, Nggih, pripun? sampeyan kira mingkeri wangsul wonten ing Blambangan matur Nggih. kalian Ratu Gusti sampeyan yen dereng pikantuk wangsulan saking Diajeng Daneswari rak gampang to. Menika menawi anggenipun utusan menika nek ora ditampa kowe kudu caos kabar ning aku. Ning menika kula menika minangka dados duta pamungkas. Oh. Kula kedah saged boyong dinten menika. Oh. Menawi boten saged boyong dinten menika, negari dalem badhe kula damel Karangabah. Parat. Weh. Betul coba yo. Arep pamit. Iki jenenge kriwikan dadi grojokan. Injih Sang Prabu. Juluman Non injih. mergo penggaling putraku Suryaka isih panas bara. Injih. Yen engko dadi daredah tanurmu bakal akeh pangorbanan lan rusaking wewangunan ing Kraton Kediri kene. Mula yen bisa coba awat-awatono yen bisa disampih aja nganti padha daredah gawe ribet ana ing Kraton Kediri kene. Oh injih. Nistakaken dawuh Sinuwun. Dinten apa?